Kanggo bunda aja cari ini nepjin. Aku akan lalin. Bunda aja cari ini. Sing gue wilayah. Hang Jawa Rata gitu. Kanggo bunda aja cari ini. Bunda aja cari ini nepjin. Kanggo bunda aja cari ini nepjin. Kanggo kakak Judi calon gosing Taman Sari. Kanggo bunda aja cari ini nepjin. Bunda aja cari ini nepjin. Bunda aja cari ini kanggo nepjin. Kanggo kakak Judi calon gosing Taman Sari. Angge kaji duel sing gue kawan. Kanggo bunda aja cari ini nepjin. Bunda aja cari ini kanggo nepjin matur kesuwun. Lupai libat di bakal dengan Bokatan terjadi dalam kaya si pahit gerasa Kanggo bunda aja cari ini kaya bapak koko Mimiko. Sedulur Rira Mimiko. Mamai koko kanggo kakakmu kanggo kang ini lover Bayangaken hati hati kanggo majikan koko. Mamai koko Ide Mamai koko ditinggal mencolok matur kesuwun kanggo sama cek berdiri gerasa lenak larani kaya dikejar asik Mimiko suka rasa kanggo nepjin Kang Laling Anggo bunda aja cari ini sedulur seniman ya kanggo kakak Judi calon gosing Taman Sari. Kanggo kakak to sedulur sing bakulor kanggo Ambija Anggo bos tebas saking bogis kanggo timnas si Bremkok aye sela kanggo Ruiman kanggo Yayukus sing suka rasa bunda cacari nepjin kanggo bunda Diana nimpari basah laos tukule jai kakang beli maksa-maksa Mimiko asik kanggo sing dia suka rasa baik kanggo sapa kanggo anake bos kartu anake bos kartu anake bos kartu Sopi kanggo anake bos kartu terus wong lanang sing dicinta akan beli kanggo anake bos kartu najanis ora demen anake bos kartu anake bos kartu lara ati lara anake bos kartu kanggo Yayukus lara masih keras kanggo Yayukus sing dia suka rasa Yayukus sing dia suka rasa Yayukus sing dia suka rasa sing dia suka rasa Yayukus sing dia suka rasa matur kesuwun tinggal kanggo Yayukus sing dia suka rasa apa itu kanggo majikan kanggo majikan kanggo majikan kanggo majikan kanggo majikan majikan kanggo majikan majikan atur suwun majikan sensal maling kanggo Yayukus sing dia suka rasa sing dia majikan Wong suka rasa kanggo majikan angkamu kanggo kami lover kanggo majikan sing dia sedih balap kanggo majikan kanggo majikan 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 sing paling boral majikan si Koral Dewe kanggo majikan majikan sing paling boral Bapak Junedi sing paling boral kanggo bunda Diana aye sela kanggo majikan nimpari basah laos cukule jai kakang bili maksa-maksa ampi laos wong duwe kanggo majikan kanggo Yayukus sing dia suka rasa kanggo Yayukus sing dia rasa gayu sing dirasa sos hiburan wong lanang sing dicinta
sumpah ini di bakal demenan anaknya bos awal alami kaya sore dire gerasa jiwa lenake larane kayak di penjara Kanggo Yayu musik dan suka rasa di Baigara. siapa sih? Anaknya bos kartu anaknya bos kartu anaknya bos kartu manis Wong suka rasa si Ayu Dewek. Mimikus, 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 mimikus. Wong suka rasa si Keman sayang Dewek. anaknya bos kartu orang ketinggalan anaknya bos kartu sing paling bono deh Kanggo si bos Mimikus. bos kartu nimpari basah laus tuku lenjoy kakang beli maksa-maksa Apa sih? raos gue Kanggo Bunda Cacarini Mimikus. Cinse. Asik. Kanggo kakak Judi calon musik Taman Sari. sok hiburan lanang sing dicinta kakang beli nemen-nemen najak lis ora demen hati lara nopo ngayu lara masih kerasa sumpah beli bakal demenan balik Apa sih? bokatan Baigara. jadi alami kaya si ini siapa sih? Mame Tasya Mame Tasya Mama Mame Tasya Mame Tasya kayak di penjara Kanggo Yayu atur kesuhun Mame Tasya Duwe tamu batu reces. siapa sih? Mimikus si Keman Dewek. Iya. Sedulur ya. Lagi BN